Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi asma'in amma ba'du. Teng ngarsa para habaib, para masyayikh, para dzurriyyah ingkang kula hormati. Wabil khusus wonten Ki Haji Mujib Asnawi, wonten Ki Haji Ulil Albab Arwani, wonten Ki Arifin. Kula ampun sowan kalian dzurriyyah teng Gus Hafid bin Ni'am bin Zuhri, wonten sowan malih teng kanca-kanca wonten putrane Mbah Minan sedanten. Kula badhe matur nggih mboten kata-kata. Namung cerita mboten nate Allah nyebut tiyang sae kecuali disebut asal usule. Dados sing disuwun Ki Haji Mujib wau leres ketika Allah cerita para nabi, istilah para nabi niku mesti sing disebut leluhuri. Niku disebut ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin. Pertama disebut min dzurriyyati Adam, mergi barokah nabi napa Adam. Terus min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sing saged bersiakan kemusyrikan niku Nabi Nuh. Dados karena wonten kekafiran masif niku sedanten dihabisi kalian tufan, kalian banjir bandang. Niku sing nelasaken sedanten tiyang kafir, kantun tiyang 8 dosa sing derek praune Nabi Nuh. Mulane generasi sakniki ini sedanten min dzurriyyatil mukminin, mergi pun telas. Sehingga sakniki niku mestine istilahnya pun boten dzurriyyah Bani Adam tapi dzurriyyataman hamalna ma'nu. Jadi Quran menyebut kita niku dua kali, kadang nyebut ya Bani Adam, kadang disebut dzurriyyataman hamalna ma'nu. Dan itu tasyrif, penghormatan saking Allah. Mergi barokah peristiwa tufan niku sing kafir telas, kantun sing mukmin. Wa mimman hamalna ma'anu disebut malih wa min dzurriyyati Ibrahim. Sedanten nabi nu barokah Nabi Ibrahim. Disebut malih wa Israil. Israil itu nama lain saking Nabi Yakub. Mboten Israil Zionis mboten niku Israil nama lain saking Yakub. Terus nama lain Nabi Yakub itu Israil. Gimanane Abdullah. Ki Yakub bin napa Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah dzurriyyah Yakub disebut napa Israel, ya Bani Israel. Nembe sawise Allah nyebut sedanten, nembe nyebut umum wa mimman hadaina wajtabina. Orang-orang soleh yang mboten gadah nasab. Niku ngendikane Allah mboten masalah. Tapi mboten nate Allah mboten mempertimbangkan leluhur sing soleh. Ketika Nabi Khidir nyelametno tembok sing badhe rubuh. Niku Nabi Musa nggih radi mangkel. Jadi Nabi ya oleh mangkel ya oleh lah. Nabi Musa lan Nabi Khidir lesu nyuwun sugatan masyarakat niku istatama ahlaha. Istatama ahlaha iku gampangane tamu lesu kok dibarno iku ya berhak gremeng ngoten kepada itu. Bareng kampung niku ternyata wonten tembok badhe rubah ben Nabi Khidir ditata. Nabi Musa nggih model umume tiyang. Kok kurang penggawean wong medhit kok temboke mbok tata. Tapi pertimbangan Nabi Khidir mboten delok masyarakate sing medhit itu mboten, tapi wa amal jidaru fakana luhula men yatimeni fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Niku hampir semua mufassir sepakat niku mbah ketujuh. Jadi mboten bapak pas mbah ketujuh. Niku tasih dipertimbangno oleh Allah. Mergi tembok ini nak rubuh niku masih sing dipendem ketok. Nak ketok terus dijupuk tiang-tiang zalim. Ben mboten usah rubuh ngentosi cah niki akil balik. Niku dijogo mbek Nabi Khidir. Mergo wa kana abuhuma sholihah. Nah kangge dzurriyyah Raden Asnawi niku nggih pun ngeten-ngeten mawon. Kula niku nggih turunan mriki, kula niku turunan Mbak Asnawi sepuh. Dadi buyut kula kandung Mbak Hafsah lahire teng Damaran niku. Buyut kula niku namine Hafsah binti Maksum bin Saleh bin Asnawi sepuh. Terus kula niku nggih anak turune tiyang mriki. Mulane Mbah Pah wasiat kula kan mucal teng mriki. Mriki Mbah Pah namine Aifah, gadah Ibu Aizzah, gadah Abah Ki Fauzan niku adikipun buyut Hafsah. Jadi kalau walhasil niki kalau cerita, lah dzurriyyah niku nggih sregep nggih angsal ora pati sregep ya apik lah. Mergi kadang-kadang ya iman bonus wae iman. Dadi walladzina amanu wa taba'tum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim
dzurriyyatahum. Dadi swargane putu-putu Mbak Asnawi kelas C baru kayak Mbak Asnawi delokno kelas A. Wis ora usah dicek meneh alim ta ora, wis ora pati dicek. Tukang wiridan ta ora, mulane anggere ana putu kiai kok tirakat itu jare gak ngergani tirakate mbae jare. Ya ngono iku ya oleh. Terus kados Syekh Bidin niku kanca akrab kula nggih santai mawon nggih, mungkin bareng Kanjeng Nabi mpun aman niku. Terus mbah-mbah sing saleh niku ya kudu dimanfaatno supaya tapi resikone nek kowe ra tirakat turun pitu iku entek dadi anakmu ya sembulet mesti gak tirakat. Kula nggih riyen mboten tirakat bareng dielingno tiyang-tiyang iku. Ya saiki mulai tirakat kula mergo anak putu niki sawangane kok gak aman. Tapi kalau cerita gitu, terus nasab itu penting. Pentingnya niku mboten kok gagah-gagahan dawuh Imam Syafi'i litasyarruf wa tajannub an madainil akhlak. Jadi bangga mbek nasab mboten kok gagah-gagahan tapi nek ape nglakoni sing ora pantes duwe izin. Mosok putune Raden Asnawi ora iso maca kitab kan ya izin. Sawangane iku ora pantes. Mulane riyen wonten kalangan habaib diwacaaken Masra'ur Rawi. Masra'ur Rawi kitab Manaqibul Akhyar kalangan Alawiyin. Karangane Asyili kula gadah. Dan kitab kula niku kitab keramat, mulai kula gadah nganti sakniki niku wangi terus. Padahal nate kula sukani minyak. Nggih pancen jarak, nah pancen keramat ya ben wangi terus. Lalah wangi terus. Niku diwacakno niku wonten tiyang ora Habib guya-guyu seweneng. Padahal duriya iku ya seneng wajar wong abdune. Ditakoki. Kenapa ke guya-guyu ngke ra putune? Bagus lah ra putune. Lah kenapa? Kan gak perlu niru. Mesti gak beban wajib niru. Sehingga setelah itu ada satu kebaikan yang alhamdulillah harus disyukuri. Terus wonten peristiwa besar Abu Bakar niku teng akhir hayate niku semua yang pernah dimakan dari gaji Baitul Mal digenti. Padahal riyen pun kersa napa gajine pun kersa. Tapi piyambake merasa ndak nyaman karena makan uang negara itu digenti. Niku komentare Sayyidina Umar at-ab taman ba'da. Ya saleh dikira-kira lah. Niku ngrepotno penggantimu. Mane nek ana wong kok ya alim, hafal Quran, saleh, keramat, itu sakake anak putune. Mergo terus alim tok ora keramat, keramat tok gak alim, sugih tok. Pokoke keliru terus. Tapi nek saleh kita pas-pasan kan anak putu rodok kepenak ngoten. Dadi saleh ora berlebihan iku jare Sayyidina Umar at-ab taman badak. Dadi at-ab tanggal ngel-ngelno sira man ing wong badak. Dadi Abu Bakar dilor ini pun kapundhut. Salehmu kenemenen, ngene iki sing repot aku. Mergo wis tetep keliru wong. Wong genteni wong sing banget napa? Banget api. Terus Quran itu menyediakan itu semua. Terus dzurriyyah sing saleh nggih dipuji-puji, sing sedengan kalau muni ra saleh sing sedengan ya al-haq wa nabihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim. Terus wonten bonus lah. Tapi kula badhe cerita tentang Raden Asnawi. Kula niku zaman alit niku roh donga salat, roh donga iftitah nggih baru kayak kitab pesolatan. Ngantos sak mangke kula tumbas niku kerdusan mboten 1-2. Mugi sering kula sukakno tiang-tiang sing sowan kula dari daerah-daerah terbelakang. Niku pancen keramat. Kula tak cerita sekedap. Ketika Ibnu Abbas sugeng, niku kan mucal kitab-kitab ageng. Niku akhirnya nggih ngrasa salah. Sampai akhirnya beliau ngendikan masyhur itu. Al-murabbi niku siapa? Alladzi yurabbin nasa bi sigharil ilmi qabla kibari. Sing darani murabbi tenan sing mulang ilmu-ilmu dasar sedurunge ilmu sing gedhe. Kula nu mboten saged bayangno Indonesia tanpa Raden Asnawi, tanpa kiai-kiai sing mulang pesolatan, mulang sifat wajib 20 napa 50. Kula ya bingung nek kadang ambek kiai Jawa. Wajib sinau, wajib 50. Wong sing 20 sifat mokhal kok darani wajib. Tapi kiai Jawa iku nek ngamuk wajib roh kitsun apa sifat wajib 50. Mbah sing wajib 20, sing 20 iku mokhal anggap ngono iku kandhanane angel kiai Jawa. Tapi ya ora niat salah, jenenge kan sing wajib namung kalih dosa sing 20 niku tapi digrebek pokoke belajar aqaid 50. Lho sing 20 iku malah mokhal. Mungkin kadang-kadang nak ana Wahabi rodok nyalahno iku ya kadang-kadang kula ya rodok piye. Tapi ya dielingno iku ya rodok angel. Tapi kula tak cerita sithik. Saya ndak bisa membayangkan Indonesia tanpa kitab wujud kidam bakok sampai mukhalafatul hawadits. Kalau nanti ketemu ulama-ulama saking dunia, termasuk yang saking mungkin saking orang yang beda dengan kita. Itu tak tanya, ketika at-tafwid khairun minat ta'wil atau afdalu minat ta'wil atau aslamu minat ta'wil, terserah istilah jenengan kata saya. Ada yang istilahkan khairun, ada yang mengatakan aslam.
Kita tidak usah mentakwil, sudah tafwid saja. Tapi apa Anda berani? Kaifa taqulu fi hadil ayat ini ku illa ayyatiyahum wa fi dzulalim minal ghamam. Jajal terjemah tanpa takwil. Kecuali di hari mereka menunggu hari di mana Allah ya'tiya. Mboten usah kalau terjemah ini sensitif. Ya'tiyahum wa fi dzulalim, Allah datang fi dzulalim minal ghamam. Terus takwil malih wajah rabbuka wal malaku safan. Allah datang bersama malaikat secara berbaris. Al-murabbi ingkang disebut kunu rabbaniyin. Rabbaniyin niku dawuh Ibnu Abbas niku alladzi yurabbin nasa bi sigharil ilmi qabla kibari. Sehingga barokah mulai alit kula jenengan ngapalno mukhalafatul lil hawadis. Mbok ngaji Quran kados napa dhahire ayat mutasyabihat niku mboten ngarah salah. Mboten kok mungkin ra salah, mesti mboten salah. Iki mulai alit diajari sebuah piye lafate Quran tentang Allah Ar-Rahmanu 'alal arsyistawa sampai ya duwa fawqa napa aidihim walitusna'a ala aini. Semua macam-macam. Niku mboten ngarah salah. Mergi mun diajari pokoke ya ngono tapi tetep Allah mukhalafatul lil hawadis. Niku penting kula aturaken mergi niku barokah. Terus misalnya matos terjemah sing pahame mboten paham takwil tapi tafwid. Niku nggih mboten ngefek. Mboten ngefek artine guys. Yanzilu rabbuna kullalailatin idza yabqa sulusul lailil akhir. Kuwi lafat-lafat sing dhahire niku Allah yahullu fi makanin, Allah bertempat atau Allah datang atau apa saja termasuk Allah susah. Nak dhahire lafat nggih Fir'aun tak gawe kok melete. Istilah pangeran falamma asafuna. Kelakuane Fir'aun sak balani bikin kami susah. Apa kok trimo disusahno napa? Fir'aun wong Allah ala kulli syai'in qadir. Dadi akhirnya guys, kiye-kiye jo nak manani falamma asafu mangsane gawe emosi sapa Fir'aun lan balani. Jare santri-santri niki teng lughat, Mbah. Asafa maknane gawe susah kok dadi emosi. Pokoke ngono, Cung. Apa ora oleh susah aja. Terus barokah wow sigharil ilmi utawi ilmu-ilmu dasar niku barokah sangat. Ini ku mukhalafatul lil hawadis. Tiang Mu'tazilah luwih ekstrem meneh. Nak provokasi niku nggih masyaallah. Cara pikirane Mu'tazilah ngeten. Kudrah iku ora ana, ilmu ya ora ana. Mergo nek ana berarti Allah yakhluqu hadzal alam bi kudrati. Berarti ana Allah, ana kudrah. Terus dhisik ndi Allah mbek kudrah. Sanane mancing emosi. Allah mbek kudrah dhisik ndi? Berarti Allah nek ape gawe langit nyeluk kudrah isik. Kok lagi gawe. Ribet. Tapi ku ya ora mandi. Mergo sampeyan kadung ngapale kudrah. Kalau kadung ngapal gak digo kan eman. Jadi kadung ngapal lo ya kudu digo apa di sifat napa? Kudrah irada. Mu'tazilah oleh provokasi, ojo ana ta'addudil qudama. Artinya nek Allah ya Allah tok wae. Ora usah Allah lahu kudrah, kok berarti ana Allah, ana kudrah. Kok padha-padha qadim, keribetan cara Mu'tazilah. Tapi ku ya ora mandi, barokahe ajarane ahli sunnah sing mulai alit. Pokoke Allah niku nggih qadir, Allah nggih napa? Kudrah. Ana sifat maknawiyah, wonten sifat napa? Ma'an. Terus kula nyekseni piyambak generasi ini Raden Asnawi, kalau gadah naskah kathah Raden Asnawi mulai sing dereng dicetak, kalau sering disukani Mas Amin bin Mufat bin Asnawi, kalau sering gadah saking Mbah Mun sering cerita Raden Asnawi, riyen garwa Mbah Nyai sinten Hamdanah, niku terkenali tigasane Syekh sinten Nawawi. Niku Mbah Mun cerita kula iku duwe anak jenenge Zuhriyah, mulane sing ambek Raden Asnawi di putra jenenge Zuhri. Dan niku wonten Gus Niam sing gadah Gus Hafid niki wonten Mbah Minan wonten macam-macam lah. Niku kula gadah cerita, kula nate ngitung generasi ini niku ketika Syekh Nawawi kabundut niku Raden Asnawi umur 36. Terus misalnya diarani murid yo pantes napa junior senior kula boten ngertos tapi nak teng buku resmi PBNU niku murid. Dan nak teng buku keluarga boten mergi kaya wong kok garwa mantan bunyaine. Tapi nak teng Arab nggih mungkin mawon wong bunyaine niku boten bunyai induk, bunyai tambahan. Terus maksudnya bunyai nom lah cara bahasa Kudus ini.
Tapi apapun itu niku kula cerita ilmune mawon. Terus Syekh Nawawi niku kula nate kula hitung niku ketika wafat Syekh Mahfud itu umur 29. Nah, Raden Asnawi ku umur sekitar 36. Terus Syekh Mahfud mawon sepuh Raden Asnawi. Bisa jenengan bayangno apa meneh Mbah Hasyim, padahal Mbah Hasyim Asy'ari niku ngaos teng Syekh Mahfud. Ane NU paling dihormati Mbah Hasyim niku NU cabang Kudus, pergi ketuaane niku luwih napa? Sepuh. Ya kula baleni malih gitu. Terus kula nate nulis ngantos beberapa data nggih. Saking kalimatun nasyir utawi saking tarjamatul muallif. Iku Syekh Nawawi ketika wafat, iku Syekh Mahfud sekitar umur 29. Raden Asnawi sekitar umur 36. Padahal Mbah Hasyim itu ngaos teng Syekh Mahfud. Terus kira-kira Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi itu mboten periode murid, malah periode murid putu. Tapi Mbah Asnawi sangat loyal untuk NU atau kepada NU mergi manhati sami. Terus kalau ada kitab A'lamul Makiyin yang baca-baca niku dan semuanya musalsal. Syekhona Khalil niku kula delok, kula gadah kitabnya banyak juga niku menangi Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran I'anatul Thalibin. I'anatul Thalibin sing gadah niku gadah murid namanya Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud gadah murid Mbah Hasyim. Ada teng sanad-sanad niku misalnya Mbah Hasyim, Mbah Mahfud, Sayyid Abi Bakar Sato, terus Sayyid Zaini Dahlan. Nah dugaan kula Syekh Raden Asnawi ini nggih menangi Syekh Nawawi, nggih menangi Sayyid Zaini Dahlan. Mulane nggih Kudus niku sepuh. Nah kenapa Termas termasuk sepuh? Mergi Termas niku Kiai Mahfud niku bin Abdullah bin Abdul Manan niku tiyang sing nate ngaos langsung kalian Sayyid Zabidi sing gadah kitab Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Terus saya Mahfud niku penasaran kalian Mbah Munawir sapa sih sing iso khatam pas tawaf. Beliau krungu-krungu ana wong sak tawafan khatam Quran dan itu namanya Munawir. Dicari-cari ketemu kalian Syekh Munawir. Karena saking percaya kesolehane Mbah Munawir, putrane Mbah Mahfud asmane Muhammad itu dititipno kalian Mbah Munawir wangsul teng Jogja. Karena beliau wong Quran, dados wong Quran. Terus dinikahaken teng Betengan. Nah, boten lepat tuh ada mertua Kaji Taslim, terus ada putra Gus Harir sama Gus Muhammad. Terus silsilah ulama Jawa sing buyut-buyut kula piyambak nggih angkatan niku sing kula gadah tulisan tangane Mbah Hasyim ketika nyurati Ki Fauzan. Ki Fauzan adike buyut kula Hafsah nggih teng Damaran terus wonten tulisan tanganipun Mbah Hasyim. Teng mriku wonten iuran-iuran ketika Ki Fauzan rawuh teng Tamar NU. Iuriane tulisannya 1 sen apa dadi padha 20 sen. Nah, cerita-cerita seperti ini penting karena akidah niku harus mutalaqqah min kabirin. Sami kados sanad Quran. Enggak boleh akidah itu dipikir sendiri, harus musalsalah. Min kabirin ila kabirin, min jilin ila jilin. Karena kalau sekali akidah niki dipikir piyambak, niku mesti terus mosok ana maujud sing layak khulu fi makanin. Mosok ana maujud sing layak khulu fi makanin itu stres dhewe. Allah ku ning ndi seribet. Mulane termasuk ilmune ulama Jawa niku wong ora oleh bakas pangeran. Dadi mulai kula alit wis diajari kiai-kiai la tatafakkaru fil khaliq. Tafakkaru fil khalqi wa la tatafakkaru napa fil khaliq. Dadi akhire ora ana wong Indonesia belajar filsafat, malah rodok haram. Mergi wedi eksistensi Allah itu di mana terus. Wis boten-boten. Ditinggal jagongan ngrasani wong wis ngerti-ngerti mati ngoten. Mergi nggih penting. Kesalahan seperti ini itu penting. Salah tapi penting. Ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sok mben umatku digodho. Hadhil jibal khalaqaha Allah wa hadhil arda khalaqaha Allah. Kula tak damel maf'ul muqaddam. Terus faman khalaqaha. Nanti pada akhirnya setan utakok nih guru-guru tauhid. Nah, Allah Dewi wasal usule piye sing gawe sapa? Ngendikane Kanjeng Nabi, nak wis ngene iku tinggal wae. Tinggal wis tinggal ngopi cek ndelok sinetron Mak Lampir mboten roh terserah Mas. Kula niku pancen jarak, niki mboten kena ditiru nih, tapi kula ngomong wong pancen niki jujur. Tapi mboten usah jenengan tiru. Kula nu ager mun kegodho ngoten tak delok sinetron sing lucu-lucu. Tapi mboten sing blodor-blodor sing lucu-lucu. Ben setan ngenteni kula ben mikir faman khalaqaha, ternyata tak tinggal
Niku saged setruk niku perkarane ngenteni kesuwen. Bar delok TV keselen kula mangan, bar mangan terus turu. Tapi itu perlawanan terhadap waswasatus setan. Mulane ngendikane ulama riyen niku orang-orang sufi dulu itu inilah astajimu nafsi bisya'in minal lahwi. Aku kadang yo dolanan. Iku dolanan ulama riyen niku kados Jalaluddin Ar-Rumi niku senengane nggih dolanan. Tapi sebetulnya dia itu melawan setan yang menggoda tanya eksistensi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi Ki Jawa pinter wis pokoke dibekali Allahu mukhalafatul lil hawadits. Sampai nek sing rondo apal bahasa Arab ya diwarai ma khatara bi balik fa wa bi khilafi dzalik. Ngono wis dibombardir terus sampai setan ora kober iso nggodha wong Indonesia. Dadi sati digodha bar ngaji tauhid digodha faman khalaqa wa ngopi. Ngopine utang ditagih akhire mikir utang ora mikir pertanyaan ini. Dadi ben salah-salah ngono lah sing penting ora terganggu mek pertanyaan faman khalaqallah. Jadi belajar tauhid Allah iku qadim, la awalalah. Ajene yo mikir la awalalah terus piye? Ah Kang ngopi ya ngopi. Jebule utang. Utang mikir ditagih kandha wong tuane diwamuk perkara wis le wayahe urung tak kok wis entek. Akhire siklus urusan sing ora tauhid. Lha niku setan yo susah wong karepe diprovokasi. Iku dados min syarril waswasil khannas niku paling berat ngendikane Kanjeng Nabi. Sok ben setan nggodha kowe terus hadil jibala khalaqu hawa wa hadil arda khalaqu hawa faman khalaqallah. Nah, itu daripada ganggu jenengan terus ulama itu beda-beda. Ana sing mengalihkan ke tema fikih. Wong kepikiran salate sah ta ora, sesuai syarat rukun ta ora. Engko nek sing politik ya ibu politik ngurusi partai Islam mbok setengah mbos macam-macam. Itu kangge kita yang nekuni tauhid itu seneng. Yang penting enggak ada diskusi tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga gerakan tafakkaru fil khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq tetap jalan. Terus kula suwun dados barokah kitab-kitab alit Mabadik fikih. Mbah Mun sering cerita teng kula, riyen ketika Wahabi ekstrim niku banyak ulama sing mara Indonesia. Saking terkenal Indonesia kathah tiyang alim. Di antarane nggih Abai niki Yai Abdul Qadir. Terus sing aran Mabadik fikih namine Umar bin Abdul Jabbar terus wangsul teng Indonesia. Sakjane nggih mboten wangsul, nggih memang ngungsi teng kanca-kancane termasuk sing terkenal Abdul Hamid Kudus. Niku sakjane mboten tiyang Kudus tapi terkenal Abdul Hamid Kudus karena beliau ketika abai ngungsi teng mriki nu ngarang-ngarang kitab. Niku Sayyid mboten Syekh Abdul Hamid Kudus niku murid Sayyid Abi Bakar I. Niku kanca akrabe Mbah Mahfud. Jadi mboten tiyang Kudus tapi terkenal Abdul Hamid Kudus. Mulane terkenal teng Kudus teng Mekah. Mergo akeh kitab karangan tulisan Abdul Hamid Kudus. Padahal mboten tiyang napa? Kudus. Jadi ku nunjukno Indonesia kathah tiyang alim. Sampai teng Buhyatul Mustarsyidin nggih dibakas wa amma ardu Batawi. Mergi kathah. Hukume Betawi ku piye? Niku mun ditakokno kalian pengarang-pengarang teng Yaman. Mugi kathah ulama Betawi sing alim. Ana nggih bakas wa amma ardu Jawa. Iku jenenge bumi apa? Itu pun dibakas. Saking kathahe muamalah, muasyarah, mukhalatah antarane ulama Indonesia kalian ulama teng pundi? Mekah. Buyut kula niku namine Abdurrahman sing gadah anak Mbah Sidik terus dugi kula niku. Niku nak cerita haji niku nak panasen niku delik teng guwa niku sing mlebu separo tok. Sing separo ning jaba. Dadi angger panas niku delik golek guwa sing mlebu mung separo tok. Sing separo sing jaba. Mulane kula terus eling, sing cerita kula niku pendereke buyut-buyut sing delalah Muammar dipasih umur sepuh. Mulane Kanjeng Nabi ketika delik ning guwa niku dawuh Abu Bakar umpama wong kafir delok ngisor, delok sikile wae konangan. Mergo guwa teng mriko niku mboten kowedi kados guwa teng Jawa, kena nggo mlaku-mlaku. Cara ngoten nggih sakake laba-labane nak nganyam. Guwa teng mriko cilik-cilik dadi wong mlebu nggih separo ketok, mboten ora ketok blas, mboten nggih separo. Nggih, mergi wau mulane dawuh Abu Bakar umpama wong kafir delok ngisore mesti konangan. Mergo mlebune mboten saged penuh. Lah niku riyen buyut kula diceritani penderek-penderek niku nak panasen niku mlebet gua namung separo. Pokoke ndase sirahe lah niku mboten kepanasan, sikile kepanasan lah. Sehingga cerita-cerita niku riyen nak delik teng gua nggih mboten aman, mulane laba-laba saged napa? Nggih saged ngenam teng mriku, pancen mulut gua juga agak terlalu napa? Besar. Tapi nak teng Indonesia kan kados gua akbar mobil pun saged mlebet ning jero iso mlaku-mlaku. Terus niku cerita-cerita
Kenapa akidah Ahlussunnah teng Indonesia begitu kuat? Niku barokahe al-murabbi niku kados Raden Asnawi ini udah nulis kitab-kitab ahli. Jadi kadang-kadang wong alim ku isin ngarang kitab cilik ku dinak diarani mboten napa alim. Padahal kita niku mboten zaighah, mboten kepleset. Niku barokahe akidah kitab-kitab ahli. Ngene wae. Barokahe mukhalafatul lil khawadis. Mbok sampean maca Quran illa ayyatiyahum wa fi dzulalim minal ghamam. Mbok maca ayat wajaa rabbuka wal malaku terus maca ayat falamma asafuna. Coba sampean maknani sitok-sitok ayo ngeri. Falamma asafu mong semangsane gawe susah sapa Firaun wa kaumu. Nah ing ingsun. Mosok Allah dibikin gelisah oleh Firaun. Tapi barokah kitab-kitab niku do ngerti duduk perkarane. Wis ngono-ngono lah pokoke Allah mukhalafatul lil hawadis. Begitu juga qiyamuhu bi nafsihi. Niku nggih keramat tenan. Keramate ngeten ketika ning kitab-kitab ana cerita Allah ku istawa alal arsy, istawa alal kursi. Iku wong wis tetep darani Allah itu berdiri sendiri. Fal kursiyyu mahmulun bi qudrati wal arsyu ya mahmulun bi qudrati. Jadi al arsyu ghairu hamil walakinnahu mahmul. Justru aras ini yang eksistensinya mahmulun bi qudrati ta'ala. Mboten aras hamilun lillahi ta'ala. Iku ya barokahe diterangno qiyamuhu bi nafsihi. Allah iku berdiri sendiri tanpa butuh yang lain. Nah, ingkang terakhir kula badhe matur tentang sifat wujud. Sifat wujud nggih ngoten. Ketika ada aliran ateis teng pundi-pundi wonten ateis bawaan Cina, ada yang bawaan Uni Soviet. Dunia iku ora ana sing gawe. Niku ya ora mandi. Sebab PKI riyen partai resmi lah ya ora mandi. Mergo pikirane tiang-tiang wong alam iku kadung maujud kok disebabno barang sing adam, sing ora wujud. Iku rontok rapati waras kan kira-kira ngoten. Dadi akhirnya terus Wali Songo ku pinter, oleh gawe sifat iku wujud sik. Mergo hadhil alam iku wis kadung maujud. Dinggon jenenge maujud ya mesti khalaqahu maujudun. Mesti digawe barang sing napa maujud. Lah berhubung maujud iki maujud super disebut wajibil wujud. Lah niku riyen kiai-kiai Jawa nak mulang kula enggak ada kitab karangane Abdul Hamid niku riyen diulang Mbah Mun. Niku kiai-kiai Jawa nak mulang yo gambar. Ana sing gambare apik, ana sing gambare elek, pokoke gambar. Ya gambar-gambar tenan. Ditulis teng gambar. Gambar sing ruwet ngene iki, mulai gedung tingkat 5 sampai sing kliru sampai sing apik. Iku dimulai minan nuqtah al-wahidah. Mbok kowe gambar sak donya jumlah miliaran tetep semua dimulai minan nuqtah al-wahidah. Sangka titik yang satu. Adat nggih ngoten. Mulane kula nate cerita teng Khalba Asnawi zaman teng Gus Hafid kula cerita Ibnu Sajari ulama sing mulang matematika. Niku sampe murite wae iskal iki mlebu swarga ta ora guruku ora tau tahlilan, ora tau istighosan, penggaweane mulang napa? Matematika. Singkat cerita ketika muridnya ngipi, ya bae teng sederenge mlebu swarga kan mulang malaikat. Jadi malaikat nanti di kursus matematika kalian napa? Ibnu Sajari. Mergo Allah ngendikan ini, imane Ibnu Sajari mbek kowe malaikat sing roh aku langsung iku dhuwur imane Ibnu Sajari. Kok bisa ya Allah, saya melihat engkau langsung ini enggak. Terus diulang. Ibnu Sajari gawe angka iku 1 2 sampai 1000 sampai 1 miliar. Pokoke gawene diwawur. Terus nisbatus naini ilal wahid wa nisbatul alfi wa alfil alfi wa nisbatul adat sing la nihayatalah iku nisbatul far'i ilal asli. Mbok bilangan iku 10, cek 20, cek 1 miliar kabeh nisbatul far'i ilal asli. Ma huwal asl al wahid. Jadi bu angka miliatan yo kabeh farul wahid. Isnaini yo farul wahid, alfu alfin yo farul akhir. Artine wis mesti karuan kabeh donya iku mesti sangka al wahid. Ngene iku Allah Subhanahu wa taala. Ya bolak malih terus putu-putu Raden Asnawi cek putu sing wong saleh-saleh terus do nakalan. Makna Quran kabeh dikumpulno ning Fatihah. Fatihah dikumpulno ning bismillah. Bismillah dikumpulno ning bak ning titik iku. Akhire ora ngalim men gawe titik wae lele iku. Ya dan niku sakjane rada salah pengajaran niku mergo. Lah maknane titik bak niku jare kiai-kiai kuno termasuk Indra Senawi bi makana wa bi yakunu ma yakun. Dadi akhire terus ora hafal Quran ya ora ngaji tafsir, pokoke ngaji napa? Titik mergo jare kesimpulane Quran ning Fatihah, Fatihah ning
Bismillah, bismillah ning bak ning titik. Yes, alhamdulillah saiki seralim koyo Raden Asnawi sementing saged damel napa? Titik. Dadi nuqtatil wujud niku. Terus niki kula boten saged derek ana kiai muji wis pokoke putu-putu nek sing alim ya alhamdulillah, sing boten paling gak ngertos napa? Titik. Wis ngoten mawon terus niki kula crita nggih tuku bener tuku boten tapi niki insyaallah ilmiah lah. Wong kula niku nggih maca tenan kitab-kitab niku kula waca tenan mergi kula niku nggih isin nih, kalau nasal usulnya isin tentang buyut-buyut kulo, bapak kulo nih hafal Quran riyen ngaos badola, kena nate ngaos barwani, mbah kulo nih wong soleh-soleh, kalau kadang isin, mbah kulo saking bapak nih poso terus ngantos kabundut, tapi kulo apa cerita ya isin, kulo rapati iso nglakoni, tapi ini kepeksa ya akhirnya cerita, tapi gini ku, nak kulo tirakat kok ya orang regani tirakatin apa? Dais, jadi kayak kulo jenengan harus ngapal ayat niku waulah walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim. Niku mawon lah ngapal ayat-ayat bonus niku mawon timbang sing tantangan-tantangan niku ketoke kok abot niki pokoke ngapal ayat-ayat apa? Bonus. Jadi swargane buyut-buyut kelas A sajane kene kelas D tapi baru kayak buyut ning A digoleki bae putuku kok ora ketok. Tapi niki kuotane mboten cukup. Yes. Pangeran, tapi digoleki bae napa? Sakhire melok napa? Melok bae. Muga-muga wonten melok saene, melok swargane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.